bagus-bagus lan ayu-ayu. Dina iki putra-putri sinau bab Pandhawa. Sapa kuwi Pandhawa? Ayo sinau bebarengan. Pandhawa kuwi cacahe ana 5 lan lanang kabeh. Nomor 1 Puntadewa, Werkudara, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Bapake Pandhawa asmane Prabu Pandu Dewanata. Ibune Pandhawa asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Puntadewa, Werkudara lan Arjuna iku ibune asmane Dewi Kunti. Nakula lan Sadewa iku ibune asmane Dewi Madrim. Pandhawa sing tuwa dhewe jenenge Puntadewa. Jeneng liyane Yudhistira. Puntadewa duwe sifat sing wicaksana. Ciri-cirine rambute gelungan rapet, raine katon alus. Pandhawa sing nomor 2 jenenge Werkudara. Jeneng liyane Bima. Werkudara duwe sifat sing kendel lan seneng bela sing bener. Ciri-cirine awake gedhe, dhuwur, mripate gedhe lan kukune lancip. Pandhawa sing nomor 3 jenenge Arjuna. Jeneng liyane Janaka. Arjuna duwe sifat sing pinter lan sopan. Ciri-cirine awake sedengan, rambute gelungan mlungker nanging ora rapet. Arjuna duwe paras sing ganteng. Pandhawa sing nomor 4 lan 5 iku kembar, yaiku Nakula lan Sadewa. Duwe sifat sing jujur lan setya. Ciri-cirine rambute gelungan mlungker nanging ora rapet. Awake cilik, nganggo jamang ning tangan lan ning sikil. Pandhawa iku sebenere duwe sedulur, yaiku Kadang Kurawa. Kurawa karo Pandhawa iku sedulur tunggal embah, tegese embahe padha. Kurawa cacahe 100. Kurawa duwe sifat sing ala, seneng ngajak gelut, ngajak perang, karo sedulure ora tau rukun. Perang Baratayuda iku perange Pandhawa mungsuh Kurawa. Perang iku nggambarake perang kebecikan mungsuh tumindak ala. Matur nuwun lan berkah dalem.